dadi aku kumilak nedok kang mangapa-apa ing Wirata Yai. Inggih. Inggih, Kakang. Estunipun. Para putra menawi atas bebentenging Praja Wirata menika sacaipun kirang prayoga menika ndadosaken manah kula boten sekeca lan menika nguatosaken saged. Cupan bener Yai. Mula gedhe lelampahan niru marang Praja Wirata. Dakira jeneng sira pantes lantrep kalamun nampa bebungah. Hayo marake matur. Apa kang sira karepake Yai? Kula mboten badhe nyuwun bebungah ingkang awrat tumraping panguwasa Wirata. Kula namung kepingin bangun pasar enggal wonten ing kepatian kabutulan kang. Ya ya namung kaya mangkono. Mesti wae bakal dipinangkani kelawan sinuwun Matswapati ya. Lan malih wonten satengahing pasar enggal menika kula kepingin sanget ngawontenaken tontonan ingkang langka. Apa kuwi Yai? Adon-adon jago bombongan ing antawisipun kasepuan Wirata kalawan kaneman kepatian kabutulan. Minangkani amrih kuncaraning Praja Wirata ing samangke supados mboten dipun remehaken kalian para negara sanesipun. Angko namung menika kanthi ananging Nyai paduka mboten sisah kuatos. Awit menapa menawi to kula mboten saged gumregah kados mekaten. Tatampu wonten ing Praja Wirata mboten wonten bebenteng. Malah kaporo Praja Wirata busah basah ing samangkenipun. Thank you.
lamun ngrasakake lelah kon kang kaya mangkene nyai. Mangke rumiyin sing. Kahanan ingkang kados pun. Menawi kawas yo pancen, pancen, lamun jinulus ing toto gelang, koyo-koyo pancen ora ana rubeda kang tumama ing Praja Wirata nanging bareng dirasakake prakara kang tumempuh ing praja iki kebasan kaya ngulihat nikang bulat lan kaya ngubar ngubarung ya siraping kraja satemak nganti kaya ngedak ngedak kaya ati Sinuwun saya bebidong manah kula menawi paduka paring pangandikane kang kados mekaten sak menika boten wonten ingkang saged damel goreng manah sesungaran malah keporo darmi penjalukan baik penjalukan sing lagi nemu nalar nanging tinumpun iya miturut kula menika kekayaan ingkang luhur dai aja dupeh kuwi adimu banjur kuwi bebila boten tinumpun lah banjur piye kepengin langkung majel ora sing kencokku upaya jejering senopati jejiban senopati menika boten gampil sinuwun. Senopati kedah jagi wuting praja sinuwun. Sudesta. Nggih kados pun. Nganggo wewaton apa wae? Nganggo wewaton apa wae? Wong sing demen ngedu marang bangsane dhewe. Kuwi kalebu golongane menungsa kang culika budine, ngerti? Pakar tineng cipta rasa kang amung adhedhasar marang kaculikan mau anjoke amung bakal milik gendong lali wong yen wis lali mesti bakal ambadi wuto ampun paring pangandikan ingkang kados mekaten Sudesno, kowe ngerti. Lamun katerusan pakarti ning adi-adimu kang kaya mangkono kuwi mau. Urung tan murunga Praja Wirata iki bakal busah besek. Kisruh ruwet. Lan bakal ajur mumur tanpa dadi. Mulane apa? Saka pangrasaku kuwi ya ngerti.
bisa gawa lan nuntun bangsa iki marang kautaman kalebu mligine ngrek kabudayan. Kowe ra yo ngerti to? Iki kula mangertosi sinungku. Kabudayan ngono bisa ndudut rasa anjoke mengkone bakal sumarambah marang para kawula bisa aweh tentrem uripeng para kawula tentrem lan ayem. Nanging sinuwun kula tasih enggen nadyan to sampun kawula patukonake janji dumateng Nyai Kencongku badhe nuruti menapa ingkang dados bebungahipun menawi tu saged ngirep dhawuh wonten Raja Wirana patuko tasih enggen sinuwun. Aku iki dudu wong wuru. Aku ngerti lan aku ora bakal lali marang janji kudu rikala semono. Ning kowe ngerti Sudesna. Penjalukan kuwi penjalukan sing lumrah wae. Ananging mung kuwing kula sinuwun. Mung kuwing kula menika limrah. Awit menapa? Namung kangge jati wutuing Praja Wirata. Ingkang kula ketuni menika nalendra yen ngendika datang kenawa lawali tur cetanipun menawi tu dereng wonten tiyang ingkang saged ngasoraken kasaktenipun Nyai Raja Mala menika ateges Raja Wirata.
kene nganti jeneng Sira Sakloron karana nitik pawongan kae kang sentosa dodho baune menika anakipun Jagal Walakas miturut pawarta ingkang kula tampi naminipun Balawa ugi sinebat Jagal Abilawa kakang ning yen punyawan rajang ing Balawa kaya kayane pucak kang harasa menawi bab karusan kula kinten boten wonten ingkang nandhini nuting rasaku Balawa kang pantes gak tatyake jago lan ana tandha-tandha semboto semboto kanggo nanjingi pawon raja mula lan junjung kang pawaning praja Wirata lho mangke rumiyin kersanipun bakal tak tegake jago karo saka asekuan ing sangku bakal tak tandingake kalawan paman raja mulo sedelo maneh ana adon-adon jago nanging kudu jago wongan mulo kalau bakal tak tandingake kalawan paman raja mulo yang saya bagi wonten napa ana tontonan longko nurani adon-adon jago kumpungan ya pangeran pangeran Wirata menika menawi kula anggadhahi talak paten nyuwun pangapunten Raden. Ora kicakal akas. Wonten. Aduh. Cah cari-cari muga apa maneh to. Aku mati kalau bakal tak tegake jago saka kasemuan pripun saku kepur aduh aku bakal tegake jago aku sangat